Kowe ngerti ya, Rek, rambutku nganti awut-awutan koyo ngene iki coba. Lapo? Gara-gara aku iku pusing, judek. Gara-gara iku aku ngapalno. Soalnya kan ben iku kate riyo yo, guys. Aku iku wajib ngapalno koyo ngene. Ngaturaken sugeng riyadi nggih. Pakde, Bude, Mbah, sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi tansah kelebur wonten dinten riyaya menika. Jah, iki ku dakwa wepel ambek bahasane ku bahasa sing ya bener sih rek bahasa Jawa, tapi Jawane coba halus pol coba. Bahasane ngono ya rek ya, kontras banget karo bahasaku, sumpah. Sampai aku iku ngawel lho ndasku. Ya ampun, wis ping swidak jaran aku ngapalno kayak ngono. Nganti saiki lho, gak apal-apal, guys. Iki lho, sampai jam piro iki? Sampai tengah wengi coba jal. Wong harus saya sampai mari coba. Sesuk emben paling jebule aku cuma lahir batin ya, minal aidin wal faizin.